pangundur mriksa Kurawa kambang wis iso mbrang Kang. Wis iso titah cah iki. Weh. Bayi apa iki jane? Weh. Ah. Weh. Hai. Ah. Ah. Weh. Weh. Lho, adik wis iso ngadeg. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Iki jane bocah apa iki? Kulite tek alot kaya banjeru. Tak kemah-kemah kok ora catu babar pisan. Dewa. Kowe aja jarak karo Patih Sekipum. Aku wegah musuh bayi iki gedhekno luwih dhisik. Hey! Hey! Ah!
goblok Sekipu goblok. Senadyan bocah iki isih bayi, bocah iki wis ketok sing dadi kasektene ketitik. Ketitik dipolo gantang dicakot babar pisan ora tumomo ana kulite. Sekipu. Yen pancen jeneng kita pengen bayi iki tak gedhekne luwih dhisik, ya tak turuti sing dadi kepinginanmu Patih Sekipu. Premara mangosomya ngambreng kadhi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung resang gandha mastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya umyus amara wayahanto Hei Empu Rama Nyadi kula wonten dawuh pukulun-pukulun Bathara Kaneka Putra Empu Ramayadi kowe ning kayangan kene duweni kewajiban dadi tukang pandhe. Lah dina iki ana kewajiban kanggo jeneng kita Empu Ramayadi ya kuwi. Bayi kang isih abang iki jedinen. Jedinen ana kawah candra di muka. Mbah piye caramu, mbah piye reka dayamu? Aku kepengin meruhi bocah iki dewasa sing sentosa otot bebaune karana bakal dadi calon jagoning dewa amrunah satrumurka. Nuwun inggih pukulun menawi mekaten kula namung ndederek. Bagus. Lah banjur kira-kira caramu kepiye? Empu Ramayadi. Duh pukulun kula aturi paduka pukulun Bathara Narada perintah dumateng para Jawata. Kinen angempalaken gamanipun, kinen ngempalaken pusakanipun. Sedaya dewa kadhawuhna nglebetaken dedamel wonten ing kawah candra di muka kala wau. Mangke saklajengipun kula ingkang badhe amurba ingkang sarta amisesa ya. Yen pancen kaya mangkono, enggal tatanen bocah iki Empu Ramayadi. Klumpukna pusakamu kabeh gek dicemplungke ana kawah candra di muka. Paham? Paham. Ora lali dewa wedok.
Dewa-dewa wedok kabeh do siap? Siap. Do siap? Siap. Dewa wedok nggur 6 iso ngungkuli suarane dewa lanang. Apa mergo wedoki lambene loro? Ya, tindake dile iki. Condro Dimuko. Hangudhare diasrariwut ora wedhe ora watwawati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumalati manghalat-halat uruping geni Condro Dimuko kaya-kaya arsa andilat langit
jumaleder swarane gawe giris pauta kocap. Sampun kalebetaken sedaya gamaning para Jawata. Gada bindi tombak Candrasa Trisula keris cundrik. Sedaya wis manjing mring kawah dadya jenang ilang lebur dadi bubur. Tanggap sang Empu Ramayadi den uncalake jabang tetuka amring sajroning kawah candra dimuka. Dan sawetawis dangu dadya satriya gagah prakoso glewo-glewo kaya golek kencana. Jumledor sumunar madangi jagat babar cahyana nanggih sang patoko samono wasde wasa Surasakti pilih tanding prawira yudha dadal sundul wiyati
Allah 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 Maha Agung. Allah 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 kang Maha Agung. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 kang Maha Agung. Kanono kang sinembah agung zat Maha Murah. Kanono kang sinembah agung zat Maha Murah. Gusti iku amung samiji kang nyukupi kabutuhan sayekti tanpa putra uga tanpi nutrahake ora ana samiji kang madani kanono kang sinembah amung zat Maha Murah kanono kang sinembah amung zat Maha Murah. Gusti iku amung samiji kang nyukupi kabutuhan sayekti tanpa putra uga tanpi nutrahake ora ana samiji kang madani kan ana kang sinembah amung zat Maha Murah kan ana kang sinembah amung zat Maha Adi Guru kula wonten dawuh Kakang Guna Resi Narada dateng ajeng jengandika menika dateng ajeng jengandika Adi Guru menika jagoning para dewa ingkang sampun diwasa labet kajedi wonten telenging kawah Candra Dimuka mekaten Kakang Guna Resi Narada nggih lare menika dipun jenang mawi saliring dedamel gada bindi tombak candrasa keris suksara denda cundrik lan sak panunggilipun dados pun jabang tetuka menika sak randuning badan dumadi saking tosan lan waja mila mboten nama mokal ototipun kawat balunge wesi rikma pamor sungsum gegala netra kumala lidah jingga waja salaka menur jangga suksara pundhake denda dadane blebekan waja lengene bindi sikute petel epek-epeke cakra drijine gunting dengkule paron darese linggis dramaane sikil pacul tungkake wadung uyuwe mawon wedang kopi lah niki mekaten Kakang nggih niki kopine dalange durung metu lah niki inggih Kakang Narada nggih kula sampun nyekseni pranyata jabang tetuka sampun gagah prakosa kenceng kumarenceng otot bebaune polatane ngengkreng jenggureng nanging lamun kapandeng ketok kebagusane niki si jabang tetuka menika ugi sampun pinaringan sandangan utawi busana ingkang ing antarane Caping Basunanda menika nggih anggadhahi kekuatan ingkang anggegirisi. Caping Basunanda wonten malih Kotang Ontra Kusuma ugi kasut padha kacerma dene daya kekuatane
Setunggal caping Basunanda menawi den agem ana udan ora kudanan ana panas datan kepanasen. Ingkang angka kalih Kutang Mantrakusuma karasuk sak njerone kulit sak njabane daging. Dene daya katyasanipun saged mabur tanpa lar, meletik tanpa sutang, ngambah gegana tanpa beda ing dedaratan. Ewa dene kasut padha kacerma, kasut padha kacerma dumadi saking walungsungane Sang Hyang Nagaraja. Daya kekuatanipun lamun nedeng ngambah gegana saged ngungkuli lemah sangar kayu aeng miwah pandhita tapa dadya tawa tawi tawar. Nuwun inggih Kakang, kagem jangkepipun pusaka lare menika badhe kula tambahi pusaka nami. Nuwun inggih. Ajeng badhe kaparingan nami sinten Adi Guru? Kula aturi malih ing raos Kakang. Lare menika badhe kula paringi tetenger Raden Gatotkaca, ya Guru Handaya, ya Purbaya, ya Inten Simbarja. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin lir-lena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tanpa lusa mengko sang dyah upama asma kinarya japa sedaya menika menapa werdinipun Adi Guru? Kakang, Raden Gatotkaca menika tegese kempaling karusan utawi dedamel. Guru Handaya menika werdinipun kinasih dening Hyang Guru. Purbaya menika ageng panguwasanipun. Inten Simbarja menika mengku teges pepetinganing satriya. Mekaten Adi Guru. Nuwun inggih. Kula ngantos lali Adi Guru. Lali kados pundi Kakang? Menika nek sedaya raganipun menika dumadi saking tosan lan waja. Nuwun inggih. Ning bocah niki dereng saged nyuwara. Mekaten. Nggih. Niki ambak sedaya ragane, sedaya badane menika dumadi saking tosan lan waja. Ning niki anggere ditakoni ora iso semaur merga durung diwenehi swara. Mekaten. Nggih. Nggih. Kula badhe muja wujudipun guntur Kakang. Nggih. Kula badhe anyipta wujudipun guntur minangka dados sumber suwaranipun Gatotkaca Kakang. Duka sampun muja wujudipun guntur. Nuwun inggih. Sampun kula paringi swara Kakang. Cobi mangtang leti Adi Guru. Titah pujangkara kulup Gatotkaca. Kula wonten dawa bubu kulun. Waduh, kengebasen Adi Guru. Kegeden suarane, kegeden. Iki kula setele riyen. Nah, niki kudu digrendol wis dhisik.
Niki pun cepi-cepi pun kula dedek. Mantang leti Adi Guru. Gatotkaca kula wonten dawuh. Lah, ketilian. Aduh kebacut. Wong gagah-gagah kok suarane cilik. Oh iki kurang sithik. Nah. Pun. Sapi. Mantang leti Adi Guru. Gatotkaca kula wonten dawuh do bukul. Nah, pas. Pun pas. Sampun. Ampun niki setemane pun pas. Inggih. Gatotkaca kula wonten dawuh do bukulun. Ing ripalungguhan iki jeneng kita bakal ndak utus nyernake mungsuh kang ngrabasing kayangan Suralaya. Ingkang pengawake Prabu Kalapracana sakpatihe Patih Sekiputandra. Nuwun inggih mangestakaken dawuh. Kula sagah dados bedoring warastra cantiking baita kang sarta dadaning kiwuh. Mboten kalilan kula nyuwun tambahing pangestu Duh Kulun. Iya. Pangestuku gumraja kaya banyu seduduk, muga-muga lebda ing karya Gatotkaca. Pripata sang Gatotkaca dina mapak arga suka. Takapira tresna Parata manara
Wahyut sang sekipu gura rupa mangasas kati angin pangsa pal keprapal selo kapak lasak satu lumayu mangungsi kagiat kakudo kang jogo yalah ana satriya sing mencorong dadane nganti kaya meteor. Sapa jenengmu? Tambuh marang aku. Ya, Gatotkaca jenengku. Wah, Gatotkaca. Iya. Aku jagoning dewa. Jagoning dewa. Iya. Wah, ladalah. Wis gedhe kowe le. Ya, kapara nyata kowe sapa? Warangka dalem negara Giling Wesi. Kekesete ratu Gustiku Prabu Kala Pracona. Padhe Sekipu Tantra kang dadi jenengku. Sekipu Tantra. Ya. Ayo, kowe ra susah dadak melu celeng boloten kebo latengen. Iki urusanku karo para dewa. Yen pancen isih pengin dawa umurmu ngaliya saka pengarepanku, aku kang minangka dadi jagoning dewa. Sapa wae wani ganggu kayuananing kayangan Suralaya. Gatotkaca sing dadi mungsuhe edan wani karo aku, apamu sing tak wedeni. Maju kepara ngarsa leganing atimu. Lakon tak bobok wetengmu dine iki. Wah, ladalah aku dadi buta malah kalah galak aku. Ya, gedhemu cilik dhuwurmu ndek opat kapita kaya buntute ula tapak angin kekejero kaya manuk branjangan. Ndak saut remet diadyawu we Gatotkaca.
Kula wonten dawuh Duh Wulun. Sekipu wis kelakon mati. Nuwun inggih. Sekipu mati mbok kapake. Kula cokot Bu Wulun. Lah iki. Ora entuk no. Satriya kuwi ora entuk nyokot, Kowe gantenge kaya ngono, gagahe kaya ngono kok nyokotan lho. Delokan sekipu gulune abang kabeh kowe. Ganteng-ganteng kok nyokotan. Mboten angsal ora entuk satriya, ora entuk nyokot nek ngemut oleh. Lah iki. Benten oh beda nyokot karo ngemut iki beda. Nek nyokot gawe untu, nek ngemut ora gawe untu ngono. Iki bedane. Nek nyokot kanggo untu. Nek ngemut kanggo untu. Kena gigi uang kembali lah kowe. Aja guyu gagah guyu. Urang siji sinten Kala Pracana. Ayo. Mangka hangrus rusum marlindo bumi gunjing kumaludu kundur ketuk Umo kang coloni di wut ladyalah desmalane ngarat leketeking jagat gelah-gelahing bumi panduk semaning jajilanat sukretaning bawana. Hoi sing mateni patiku Sekipu Tandra, ayo apa abamu? Sajake kowe bos nurut. Aku ora narimakake patine patihku, Patih Surat, Patih Sekipu Tandra. Ayo dikepara ngarsa leganing atiku. Wah, glundunge dadi pepes, hancur ilang nyawamu.
ambung campur sajroning prang bebelan negarayu ayo yo sorak mawurahan campur sajroning prang bebelan negarayu ayo Narodo kakekku Ndi anakku Jabang Tetuko jumbuh karo kandhaku ana ing ngarep yen ana apa apane nasibe anakku Jabang Tetuko dewa bakal tak labrak. Ngesik ta ngesik aja kesusu nesu sapa wonge sing ora kuwatir nganti tekan seprene anakku Jabang Tetuko durung ketok wae kita wae sing ora weruh Werkudara mara gage tuduhno ngendi anakku Jabang Tetuko lah iki sing ana nguriku iki kowe aja gojek piye to iki serius iki lek guri iki anakmu Jabang Tetuko saiki wis dewasa merga dijedi ana ing Kawah Candra Dimuka supaya bisa dadi jagone dewa uga wis paring pusaka nama ya kuwi Raden Gatotkaca ya Guru Handaya iki anakmu Werkudara wah anakku Gatot aja ngawur Werkudara anakmu mbok ajar mbok polo ganteng yen nganti rusak sing dadi ragane piye caraku wit biyen ngudang anak ki ngono kuwi yen ora percaya takonono karo Gatot lara apa ora piye Ger Gatotkaca lara apa ora dikudang karo bapakmu sing model kaya ngono kuwi mboten malah kados dilelo-lelo wah keluarga brutal iki Kanjeng Rama Kyai Werkudara ngaturaken sumengkeming pangabekti ya le tak tampa wah Gatotkaca anak-anakku dhewe sing bagus-bagus dhewe sing gagah-gagah dhewe mesti mbarep kakangku lan Permadi Meri yen to weruh aku duwe anak sing gagahe kaya kowe le
Dewa-dewa sugapa marang soreng prangubani arum-arum ngendanu ing awiyat narada ngapalani aduh bocah kok baguse kaya mangkene Gatotkaca bocah sigit Kakang Mas Werkudara napa kula pareng aku anak dateng pun Gatotkaca Rasudi. Gatotkaca anak-anakku dhewe. Menawi mekaten kula aturi nyekseni bilih ing benjang kula anggadhahi putra ingkang mijil putri. Badhe kula jodohaken kalian ingkang putra pun Gatotkaca nggih Kakang Mas. Wegah. Gatotkaca anakku sing tak iman, Rasudi rabi karo anakmu wedok. Eling-eling kowe iki Janaka. Permadi Arjuna kowe iki bojomu akeh. Nek duwe anak wedok ra wurunga dadi wong wedok sing seneng selingkuh. Acang ra ninggal anjaran. Gatotkaca anak-anakku dhewe. Aku Rasudi nek besok gedhemu rabi karo anake Janaka. Kowe arep tak entukke bocah desa kene ae le. Gatotkaca anak-anakku dhewe. Cah ganteng-ganteng dhewe. Cah sigit-sigit dhewe. Iya ya Permadi ya. Aja kuwatir aku melu nyekseni sing dadi ucapmu. Aku ora melu-melu nek perkara keluarga ngene iki. Rumangsaku nek wis perkara internal ngene iki aku ora melu. Tak ngalih golek slamet. Wis abot nek perkara keluarga ki abot. Wis. Dajal. Nek nggur kari cah loro niki arep nyapa, Jan? Peluk Koko Prabu. Udus. Padha lanange kok pelak peluk. Limbukan sik yo. Monggo Koko Prabu.